Ning donya ki mung ana loro. Kiwa tengen. Ngisor dhuwur. Sugih mlarat. Wong adol karo wong tuku. Nalika ijek nang ngisor, kuwi aja nelongso. Mergane nang ngisor utawa nang dhuwur ki padha ae bola. Kuwi ya perane awake dhewe ning alam donya. Ya contone kaya aku ngene iki, ya urung berhasil ya melu karo wong sing wis berhasil. Nek ora enek wong sugih, ora enek wong mlarat, ora enek wong mlarat, ora enek wong sugih bola. Tetep semangat. Nek wis ora enek peran loro kuwi mau berakhir ngalam donya iki bola. Dadi bersyukur mbah kondisimu kaya ngapa kuwi tetep dadi perane urip ning alam donya. Nek ora enek wong sukses, sapa sing nguripi awake dhewe? Wong sukses itu pun juga cuma buat jalan rezeki untuk orang-orang yang belum sukses.